Bateh evakuasi ora biasa dilakoni petugas pemadam kebakaran nok Kabupaten Tuban. Ora mateni geni tapi malah ngiwangi buka lawang brankas nggone kantor Pos Indonesia sing kekunci rapet suwine 2 dina. No jero aksi iki petugas kasil ngamano aset sing akeh miliaran rupiah nggone kantor pos. Petugas pemadam kebakaran Kabupaten Tuban teko langsung ngiwangi buka lawang brankas kantor Pos Indonesia sing gak iso dibuka. Kedadean kuwi kedaden nok kantor pos Dalan Sunan Bonang, Kelurahan Kutorejo, Kecamatan Tuban, Rebo bengi. Tim damkar langsung budal sakbare oleh laporan teko pegawai kantor pos, yakuwi Nurisma Alif Wardana. Sing nglaporno nek gembok lawang brankas bujat. Sabare 2 dina gembok brankas urung isa dibuka. Masih wis dicekel tukang gembok profesional. Akhirnya tim damkar diceluk gawe ngiwangi proses pembukaan. Tim damkar langsung nugel brankas nganggo gerenda, gawe mbuka struktur lawang brankas sing bakal teko baja kandel. Proses pembukaan iki kelangsung suwene 2 dina. Dina kesiji ngentekno wektu kira-kira 5 jam tapi urung ana kasile. Proses diterusno sesuke sing suwene 3 jam sampai brankas kasil dibuka. Isi brankas kuwi diroi nyimpen barang-barang nggone kantor pos, sing isine materai, prangko karo dhuwit sing totale kira-kira 2 miliar rupiah. Petugas bareng mastikno kondisi nok sekitar panggon tetep aman, karo ngekei edukasi penanganan nok pihak kantor pos. Mergo kerja cepet petugas damkar Tuban, barang-barang penting nggone kantor Pos Indonesia kasil dislametno karo diamanno. Nilai aset sing kasil dijogo kira-kira sampai miliaran rupiah. Sauntara kuwi rugi material mok 5.000 rupiah perkara bongkar lawang brankas. Ziki Muhammad, JTV.